Wonten ing mriki sapelu kangge hormati lare-lare ingkang nembe ngayahi khotmil Quran. Mugi-mugi lare menika ingkang nembe ngayahi khotmil Quran supados sak mangganipun kados lare ingkang saleh lan salehah. Mohon doanipun dumateng masyarakat warga langsung. Monggo pakate ibu desa mirawuh wonten ing mriki monggo kali mriksani jaran sing joget ning wonten joget-joget dhewe utawa menapa bo. Iki pandhite nggih ta tong iki monggo. Alhamdulillah kami rawuh monggo. Bapake ibune kali niku adi-adine mukayune. Para bapak, para ibu, warga masyarakat Lakun, monggo kami rawuh, tak perlu kami hormati lare-lare ingkang mendengarai khotmil Quran. Mugi-mugi lare ingkang mendengarai khotmil Quran yang khusus ya masa supir ya.
Teklek anu daplun. Kok malah padang, Pak? Beton bakule. Biasanya sepur kayak sih nyupiri anak kayak kemurun anak. Iya. Iya patun. Tuh anak mobil, Bu. Thank you.
goreng kidul. Thank you.
Mo. Oh,
anyep.
Thank you.
Thank you.
Jonel.